Saka sekian akeh wanita ning donya, kenapa mung kowe sing teko ning ngimpiku? Saben bengi kowe teko ning jero mimpi, nggawa kangen sing ra iso tak pungkiri. Merko kakean tak angen-angen saben dino, dadine masuk ning ngimpiku, dadi kangen ngebaki dodo. Tapi genggaman tanganmu kerasa nyoto, ambi soro tresnamu isih ning kupingku. Kuwi sing tak rasa saben aku tangi, goleki sosokmu sing mau ana ning sisi. Tangan sing tak genggam jebul mung bantal guling, esemmu sing manis malih dadi pusing. Aku kangen sing ra ana obate, kaya nunggu udan ning tengah tegalan garing. Kowe teko ning mimpi gawe aku dadi seneng, tapi pas aku melek do iki langsung peteng. Apa kowe ning kono ngerasake sing padha, apa mung aku sing isih ngarep kowe teko? Ngimpi iki dadi siji-sijine dalan dinggo aku ketemu kowe, senajan mung sedelokan. Gusti tulung leremno kangen iki, yen pancen slirane wis ra bali. Sedino wae uripno aku ning jero ngimpiku. Ning ngimpi kaya nyoto, awak dhewe ketemu, omong-omongan nambani kangenku marang sliramu. Aku iso